Oh, Python kok koyo ngelamun sik tak tableki. Ton, ya Allah Mi. Lapo kok dungaren kalau mari jeria. Karo aku mari kejambretan kalungku iku lho ilang. Terus kon ngengleng ngono ah. Ya Sepiro sih kalungmu koyo kalung imitasi ngono. Aku kate budal iki, kate budal tuku ta? Oh, nanti budal tuku. Iya, duweku berkali-kali lipat. Kon berarti sik sugihan sapa aku mbek kan? Ya sugihan aku lah Jelas nomor aku siji. Oh, nomor siji. Iya ta? Pleketek. Paling yo sugihmu. Lali aku. Kon wingi lho digaleki wong gedhe dukur jaketan ireng. Iku dulurku. Alah. Lah kok percaya iku dulurku akeh sing goleki aku soalnya aku sugih saiki. Lho lah wong ngene koyo ngamuk-ngamuk Aja gawe gosip. Lho, Iku dulurku. lah kenyataan nek sumama tak videone kontrol lek wong ngamuk, Ndut. Kon Ojo kepo, gak kepo, kon ku ojo berhubungan sing aneh-aneh lho, Ndut. Hidup sing biasa-biasa sementing ati ayem, ngono lho. Penting aku saiki sugih, pancet sugih aku. Ora, Ndut, kon gak iso ngalahno kekayaanku, pancet Kekayaan paling paling nomor siji pokoknya aku. Tapi aku sing paling sugih sak kedung kandang Ndut gak ono maneh, Aku Ndut. sak Kota Malang. Ayo. Wis sak Menang karepmu. aku ta, sugih aku ta. Wis, kon ate tuku kalung. Iya Ya, aku sing- kate budal sing aku. asli ya lek tuku ya. 10 kilo kalungku. Aduh, pleketek. Iya ta. Ngurusi uripku, bapak masa digoleki wong. Sing penting sugihan aku nomor siji.